Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini, amin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu bil haidi, wa yahrumu lan haram, bil haidi kalawan sebab haid. Wa fi ba'din nuskhi lan iku tetep ing dalam setengah kitab tuladan matan utawi lapade yahrumu alal haidi haram ing atase wong kang haid, samaniyatu asya'a apa 8 sakehe perkara. Ahaduha utawi salah sawijine iya samaniyatu asya'a, as-salatu yaiku salat. Fardhon au naflan iku fardu, au naflan atawa iku salat sunnah. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono salat sama bae pada bae daripada haramnya saja sajdatu tilawati utawi sujud tilawah, wa syukri lan sujud syukur. Wasani lan utawi kang kaping done, asaumu iku puasa, fardhon iku puasane fardu, aw naflan atawa iku puasane sunah. Wasalisu lan utawi kang kaping telune, qiraatul qur'ani iku maca Qur'an. Warrabi'u lan utawi kang kaping papate, masul mushafi iku musab mushaf. Wa huwa lan utawi ya mushaf, wa huwa lan utawi ya mushaf, ismun iku nama, lil maktubi kadue kang den tulis, min kalamillahi saking kalam Allah, baina dafataini ing dalam antarane lembaran roro. Wa hamluhu lan ngagawane Quran, illa idza khafat alaihi angin tatkala wedi ya si mar'ah, alaihi ngatasé ya. Wal khamisu lan utawi kang kaping limane, dukhulul masjid ku masuk masjid, lil haidi kadi wong kang haid, in khafat talwisahu lamun rempan atawa wedi ya si haid, talwisahu ing nelesinane masjid. Wal wasadisu lan utawi kang kaping enam, tawaf iku tawaf ing Baitullah, fardon iku fardu, au naflan atawa sunnah. Wasabi'u lan utawi kang kaping pitune, alwatu iku ngawati. Wa yusanu lan den sunahaken, liman wati'a fi iqbalid dami liman kade wong wati'a kang ngawati si wong, fi iqbalid dami ing dalam dadalan ada atasodaku apa gawe sodako, atasoduku apa gawe sodakoh, bidinarin kalawan dinar. Waliman wati'a fi adbarihi atasadduqu binisfi dinari lan kadue wong kang ngawati si wong ing dalam dadalan buri, atasadduqu apa gawe sedekah, binisfi dinarin kalawan saparone dinar. Wa zaminu lan utawi kang kaping 8, al istimta'u iku ngalap suka-suka, bima baina surrati war rukbati ing dalam antarane pusar lan dedengkul, minal mar'ati saking wong wadon. Fala yahrumul istimta'u bihima mangka ora haram al istimta'u apa ngalap suka-suka, bima kalawan ya karni surra war rukbah, wala bima fawqahuma lan ora kalawan barang ing dalam sadure ya surra war rukbah, alal mukhtari atas kaul kang den pilih, fi syarhil muhadzab ing dalam syarah kitab Muhadzab. Summa statrada al musannif mangka kari-kari nerusaken sapa ande musannif, li dzikri ma haqquhu kadue nyebute barang, haqquhu kang utawi hake ma. Ayyudzkara iku yen ta den Ayat iku arep yen ta ngucap ya ki musonif ing dalam barang sabako kang wis terima dingin ya ma fi fasli mujibil ghusli ing dalam pasal kang ngawajibaken adus. Faqala maka ngucap ya ki musonif ngucap-ngucap ing lapad wa yahrumu lan haram alal junubi ngatasé pirang-pirang wong kang junub khamsatu asya'a apa lima sake perkara. Ahaduha utawi salah sawijir ya khamsatu asya'a salat iku salat fardhon iku fardhu naflan atawa nafsunah. Wa tsani lan utawi kang kaping done qiraatul Qur'an iku maca Qur'an ghairu mansukhin kang ora ana den salin, ghairu mansukhi tilawati kang ora ana den saline babacaan ayatun iku saayat, ayatan iku saayat kana ana ya Quran aw harfan atawa iku sahuruf sirron hale alon aw jahron atawa bedas. Wa kharaja bil Qur'ani at-Tauratu lan kajaba bil Qur'ani kalawan Qur'an at-Taurat apa kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil. Amma adzkarul Qur'ani fatahilu la biqasdi Qur'an. Amma adzkarul Qur'ani ana pun utawi pirang-pirang nyebut Quran atau zikir Quran fatahilu mangka iku halal ya adzkar Quran la biqasdi Qur'anin ora kalawan nejane Quran. Wa tsalisu lan utawi kang kaping telune masul mushaf iku nyabak mushaf wa hamluhu lan ngagawane mushaf min babi aula iku saki bab awal ku saking bab ula lebih utama min babi ula iku saking sabab saking lebih utama. Warabi'u lan utawi kang ping papat ya tawaf iku tawaf fardhon iku fardhu au naflan utawi iku sunah. Wal khamisu lan utawi kang kaping lima lubsu iku menang fil masjid ing dalam masjid li junubin kaduwe wong li junubin muslimin kaduwe wong kang junub wong kang Islam illa li darurat nanging karena madarat kami kaman ihtalama kaya wong ihtalama kang ngimpi metu mani ya si wong fil masjid ing dalam masjid wa ta'adzdzara lan nerima udzur khuruj apa metu ya wong minhu saking masjid li khaufin karena wedi ala nafsihi ngatasé badane wong au mali atawa hartane wong. Amma uburul masjid ana pun utawi ngalewat masjid maron kalawan ngalewat bihi kalawan ya masjid min ghairi muksin saking ora nana menang fala yahrumu maka iku ora haram ya ubur bal wala yukrahu balikan ta wala yukrahu bahkan wala yukrahu lan ora den makruh akan yang ubur fil asho ing dalam kaul asho. Wa taraddudul junubi lan utawi mider-mider wong kang duwe junub fil masjid ing dalam masjid bimangzilatil lubsi iku kalawan sapangkat meneng ing masjid. Wa kharaja lan kajaba bil masjid kalawan masjid al madarisu apa pirang-pirang madrasah war ribatulan pondok. Summastatrodal musannif aidon min ahkamil hadasi maka kari-kari nerusakan sapa ki musannif aidon kalawan maning min ahkamil hadasi saking pirang-pirang hukum hadas al akbar kang gede ila ahkamil hadasil asgor itu maka maring pirang-pirang hukum hadas kang cilik. Faqala maka ngucap ya ki musannif wa yahrumu alal muhdisi hadasan asghara wa yahrumu lan haram alal muhdisi ngatasé wong kang duwe hadas hadasan asghara kalawan hadas kang cilik salah satu asya apa telu sake perkara. As-salatu siji salat wa tawafu lan tawaf wa masul mushafi lan megang mushaf wa hamlu lan ngegawane mushaf. Wa kadza lan iku kaya mengkono-mengkono mushaf kharitatun utawi kantonge wa sundukun lan peti fihima kang iku tetep ing dalam antara karone iya kharita lan sunduk. Mushafun utawi ana mushaf. Wa yahillu lan halal hamlu pangagawane mushafi amti'atin ing dalam barang-barang, wa fi tafsirin lan ing dalam kitab tafsir, aksaro kang hale leuwih akeh, minal Qur'ani saking Qur'an. Wa fi darahim lan ing dalam pirang-pirang dirham, wa dananir lan pirang-pirang dinar, wa khawatim lan pirang-pirang ali-ali, nuqisya kang den ukir. Ala kullin ing atas saban-saban sawiji minhuma saking karona iya dananir lan khatim, Qur'anun apa Qur'an. Wala yumna'ul mumayyiz lan ora den cegah, mumayyiz sapa bocah mumayyiz, al muhdis kang duwe hadas, min massi mushafin saking nyekele Qur'an, saking nyekele mushaf, wa lauhin lan bor, lidarasatin karena ngadaras, wa ta'allumin lan kedua babalajar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu bil haidi samaniyatu asya'a. Di sini pasal Kiai Musonif mau menerangkan, melanjutkan pembahasannya tentang haid. Haid. Wa yahrumu bil haidi, diharamkan bil haidi bagi orang yang sedang mempunyai junub haid atau diharamkan bagi orang yang sedang haid. Wa fi ba'di nuskhi, di dalam setengah redaksi yang lain lafadznya wa yahrumu alal haidi, diharamkan bagi seorang perempuan yang sedang haid, samaniyatu asya'a, yaitu 8 perkara. Diharamkan untuk seorang perempuan yang sedang haid itu 8 perkara. Satu, as-sholatu, yaiku Sholat. Sholat. Fardon au naflan, baik sholatnya itu sholat fardu atau sholatnya itu sholat sunnah, tetap itu diharamkan. Nah, ketika diharamkan untuk melaksanakan sholat bagi orang yang sedang haid, otomatis kan meninggalkan sholat. Apakah setelah beres haid wajib diqodo? Tidak. Tidak. Itu adalah satu rukhsah dari Allah Subhanahu wa taala. Satu kemurahan dari Allah Subhanahu wa taala untuk seorang perempuan. Ketika haid libur sholat. Tidak diperbolehkan. Tidak diperbolehkan untuk sholat dan tidak dianjurkan untuk diqodo. Beda dengan puasa. Beda dengan puasa. Wa kadza sajdatut tilawah, sama halnya kayak semacam lagi sholat, diharamkan lagi sholat bagi orang haid, yaitu sajdatut tilawah, sujud tilawah. Sujud tilawah. Sujud tilawah tidak boleh bagi orang yang sedang haid. Sujud tilawah itu ketika ada orang yang menyebutkan atau membaca Quran pas ayat-ayat sajadah, Pak. Di situ kan disunahkan untuk sujud, sujud tilawah. Nah, bagi orang haid mah tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Terus wasukri, dan sama halnya kayak diharamkannya sholat bagi orang perempuan yang sedang haid, yaitu sujud Sujud syukur. Sujud syukur. Ibu sedang haid, terus mendapatkan satu perkara yang luar biasa membikin senangnya gitu kan ya, apa aja itu, entah itu dapat undian 100 juta tah, dapat hadiah mobil tah, tek-tek bengek, dapat tender tek-tek bengek gitu kan, apapun itu yang membuat senang sehingga disunahkan untuk sujud syukur. Nah, bagi orang perempuan yang sedang haid itu tidak boleh sujud Tidak boleh. Sujud syukur diharamkan untuk sujud syukur. Terus Terus. Wasani as-saumu fardon au naflan. Yang ketiga yang diharamkan untuk seorang perempuan yang sedang haid yaitu Puasa. Puasa. Bulan puasa Ramadan misalnya ya. Haid. Nah, iku atau ora wajib kudu puasa. Lamun dipaksakan puasa bae jatuh Haram. Haram, udu oleh pala, malah oleh palu. Udu oleh pala, malah oleh palu. Ajar rajinan weh, kita merajin cek kita, walaupun hari kita mah pengen puasa bae, ngarang-ngarang ge puasa mah aja setahun sebalen puasa Ramadan mus kita berpuasa weh, ora bisa makonon kudune oleh pala, malah oleh palu, ora oleh. Arab puasa iku puasa sunnah tah, puasa fardu tah, iku ora oleh dilakoni ketika sedang haid. Nah, ketika udah beres haidnya, beres bulan puasa, apakah wajib puasanya harus diqodho? Wajib. Wajib harus diqodho puasanya. Oh, ya lamun tinggal 5 dina ya qodho 5 dina. Lamun tinggal 10 dina ya qodho 10 dina. Udah kayak Bang Emok nyilih itu 10 juta berbayar 15 juta. Ya kan? Udah kayak rentenir nyilih 10 juta berbayar 11 juta. Oh, no. Ya tinggal dua utang 5 dina ya bebayar 15 5 dina. Dua utangnya 6 dina ya bebayar utangnya, bayar puasanya ya 5 6 dina. Aja kayak Bang Emok atau rentenir pun ku jadi 10 juta bayar 19 juta, nyekek ya Allah, naudzubillah. Yo, ya nih ya. Terus wasalisu lan utawi kang kaping telune qiraatul Qur'ani, yaitu baca Quran. Baca Quran. Baca Quran itu tidak boleh lagi haid, itu tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Lagi haid ya baca Quran. Baca Quran tidak boleh. Ya, awas, baca Quran tidak boleh. Tidak boleh. Terus premen lamun misalnya baca Qur'ane lagi haid iku diniati pengen apa ngaranne, pengen Quran. Baca Quran lagi haid jakarun kuya premen carane? Pripun iku, Pak Ustaz? Ikut carane ya mau kan aja diniati baca Quran, diniati zikir ora apa-apa, diniati zikir. Yang berzikir. Niate zikir. Warabi'u nomor kepapate yang diharamkan bagi orang yang sedang haid massul mushafi yaitu pegang Quran, pegang mushaf. Apa yang dinamakan mushaf? Mushaf itu wahuwa ismun lil maktubi min kalamillahi, min kalamillah. Jadi yang dinamakan mushaf itu, Pak, adalah sebutan bagi nama yang ditulis, tempat atau benda yang ditulisi kalam-kalam Allah, kayak semacam nih kertas, papan bor, oh non, yang ada ayat-ayat Quran itu, Pak. Nah, itu namanya mushaf. Haram dipegang bagi orang yang sedang haid. Itu. Bahkan wahamluhu, bahkan membawa-bawanya mushaf itu haram. Oh, no. Illa idza khafat alaihi, terkecuali ada kecemasan tersendiri terhadap mushaf tersebut. Contoh, ana mushaf kening dedalan. Contoh misalnya ya, kita misalnya lagi haid bagi ibu-ibu. Andai kata lamun iki si mushaf ora dijukut ning kita, bukan dihinakakan ning kafir, bukan diobong, bukan diedek-edek, ataupun bukan dihinakakan lah ning kafir. Oh non. Nah, terkecuali lamun ana kerempanan sing model mokonon iku, ada suatu kekhawatiran bagi kita terhadap mushaf tersebut, sehingga itu membolehkan kita untuk memegang mushaf tersebut. Dipegang aja tidak apa-apa, diamankan gitu, Pak. Contoh, ya mau kan lagi ning dalan kono ning di bae ana mushaf, ana ayat-ayat Quran gak, Pak. Lamun ora dimbil, waduh, bukan kaedek-edek. Lamun ora dimbil jebokan apa, terkena najis. Lamun ora dimbil bukan dihinakakan ning sing kafir konon ku ya, wong kafir. Lah, iku mah ora apa-apa diambil, diamankan, Pak. Diamankan. Wal khamisu dukhulul masjid, yang nomor kelima, diharamkan bagi seorang perempuan yang sedang haid yaitu dukhulul masjid, masuk pada masjid lil haidi in khafat talwisahu, haram soteh bila mana khawatir untuk mengotori masjid. Haram soteh bila mana khawatir untuk mengotori masjid. Pertanyaannya, bagaimana kalau kita tidak khawatir mengotori masjid? Yakin kita ini sudah aman jere wong haid kan, karena wis nggo pempes saya double steel bow. Double Double pempes. Double pempes bow. Nganggo pempes saja pak itu je konon ku ya. Karena nana acara ning masjid kan, kon misalnya kok nggo pempes, nggo anu nage pitu. Ari yakin mah ora bakal bocor sehingga ora bakal ngotorin ning masjid, da iku mah ora haram jatuhe ya, lakin yukroh, cuman dimakruhkan, walau bisa kena otom illa fala hurmata lakin yukrohu. Jadi lamun kita misalnya yakin mah ora bakal tembus ke si getih iki, moal bakal acak-acakan sehingga moal bakal ngotorin ning masjid. Nah, iku mah hukumnya ora makruh, ora haram, cuman makruh. Terus wal wasadisu, nomor keenamnya, yang diharamkan bagi seorang perempuan yang lagi haid at-tawafu, yaiku tawaf ing Baitullah ing Mekah, lagi hajian gak, Pak, fardon au naflan, baik tawafnya tawaf fardu kayak tawaf ifadoh koron ku ya, au naflan atau tawafnya tawaf sunnah, ikut tetap diharamkan bagi orang haid. Wasabi'u lan utawi kang kaping 7 alwatu iku ngawati, Pak. Jadi haram bagi seorang perempuan yang sedang haid iku diwati. Iku haram, disetubuhi, digauli, diwajibi ya iku haram. Haram ya. Aja payagi lah ya, jijik, penyakitan. Setiap-tiap yang diharamkan oleh agama itu pasti ada unsur negatifnya bagi kita. Wasaminu al istimta'u bima baina surrati wa rukbati minal mar'ati. Oh, no. Nomor ke-8 yaitu yang diharamkan bagi seorang perempuan yang sedang haid itu al istimta. Semi. Apa karena semi itu apa, Pak? Hah? Deskonan bela. Aduh. Bima baina surrati warukbah. Ya, di antaranya kun ku. Di antaranya Gegrama. Gegramangan kun kuning sesor wudel ning seduring. Dedengkul, oh, dedengkul. Ora oleh kegeramangan ning kono kono. Oh, no. Fala yahrumul istimta bihima wala bima fawqahum. Jadi lamun misale kegeramangan ning sesor anu makonon gue ya, sesor wudel merana ya ora apa-apa. Ari kegeramangan sesor iki lutut ngesor ya ora apa-apa. Sing penting aja ning zona kuwi. Oh, no. Ya. Apa haram. Nah, iku perkara sing diharamkan bagi seorang perempuan yang sedang haid. Sekarang wa yahrumu ala junubi khamsatu asya'a. Diharamkan bagi orang yang mempunyai junub. Junub iku ari mau kan khusus bagi orang perempuan, Pak. Ya kan? Ari iki mah arep apa, lanang ta wadon ta konon ku ya, sing ngeduweni junub ya hadas besar. Konon iku diharamkan khamsatu asya'a, yaitu lima perkara. Mana yang pertama? Ahaduha as-sholatu, yang pertama sama yang pertama salat. Jadi lamun kita duwe junub ga, Pak, tas ngewajibi rabi konon ku ya, iman tas ngimpi konon ku ya. Nah, iku diharamkan lima perkara. Siji, salat. Salat haram, baik salat iku salat fardu atau salat ya salat sunnah. Lamun kita lagi duwe junub iku diharamkan. Terus wasani qiraatul qur'ani, nomor kedua, Pak, yang diharamkan bagi orang yang memiliki, yang mempunyai junub hadas besar, yaitu membaca Quran. Haram ya. Haram. Ayatan kana au harpan siron au jahron, iku mah, Pak, arep macane seayat, arep rong ayat, sehuruf rong huruf, tak lon-lon, tak bedas-bedas, tetap haram lagi duwe junub kebaca Quran. Oh iya. Ora oleh. Lagi duwe junub baca Quran kita iki. Ku haram, Pak. Arep sehuruf, tah rong huruf, tah alon, tah ngomong ya ning jero ati ke alon. Alon ka arep bedas tah sekali tetap haram. Lamun duwe junub. Makanya segera adus. Premen lamun kita ngewaca ning ngewaca Taurat atau ngewaca kitab Injil. Kan pada baik kitab suci Allah. Kitab suci Allah kan sing diudunakan kan ada papat. Taurat, Injil, Jabur, karo Al-Qur'an. Oh, no. Premen lamun kita ngebaca kitab Injil, Taurat atau Jabur. Oh, lagi duwe junub ga. Kan pada baik kitab suci Allah. Wa kharaja bil Qur'ani, beda masalah bil Qur'ani dengan Al-Qur'an, at-Tauratu yaitu kitab Taurat wal Injilu lan kitab Injil iku mah ora papa-papa, ora papa diwacane walaupun kita duwe junub ge ora haram, bahkan ora makruh-makruh acan. Kono. Jere mau kan lagi kita duwe junub kan diharamkan untuk baca Quran. Oh ya. Ya. Premen lamun baca dan niat dikir. Amma azkarul Quran fatahilu la biqasdil Quran. Mau kan, Pak? Walaupun kita duwe junub baca bismillah misalnya ya, arep mangan arep apa kon ya baca bismillah aja diniati baca Quran. Diniatinane zikir konon. Diniatinane zikir ing Allah. Wasalisu masul mushafi. Nomor ketiga yang diharamkan bagi orang yang mempunyai junub yaitu mashul mushafi, pada baik kayak wong haid pegang mushaf. Pegang mushaf. Jadi mushaf iku mau kan, Pak, Arep benda apa bae, kertas tabor takutnya sing ditulisi ayat-ayat Quran, nah iku mushaf, Pak. Jadi haram dipegang, disentuh, dibawa sama orang yang mempunyai junub. Itu kaligrafi ya. Ya, walaupun kaligrafi. Wa hamluhu min babi aula. Oh, wa hamluhu bawanya pun diharamkan min babi aula. Pegang bege diharamkan, nyentuh be diharamkan, komo maning ngegawa gawa. Iku maksudnya min babi aula. Oh. Pegang be diharamkan, kon waktu iki mau maning ngegawa-gawa kon. Terus warrabi'u atau apa fardhon naflan nomor kepapate yang diharamkan bagi orang yang memiliki mempunyai junub yaitu toaf ing Baitullah fardhon aw naflan, baik toafnya itu toaf fardu kayak toaf ifadah, aw naflan atau toafnya toaf sunnah, ikut tetap diharamkan bagi orang yang memiliki mempunyai junub ataupun hadas besar. Wal khamisu yang nomor ke-5, al-lubsu fil masjidi, yaitu diam di dalam masjid. Bahasanya diam di dalam masjid konon ku. Namun kita duwe junub menang ning jero masjid ku ya. Menangnya marap lagi itikaf tak apa tak konon ku tetap haram. Menang menuju jero masjid. Manjingnya gorole. Manjing go. Ora ari manjing, ari ngalewat doang merep apa. Ngelewat doang. Konon ku. Li junubin muslimin bagi orang muslim yang mempunyai junub tidak boleh diam di dalam masjid illa li darurotin, terkecuali ada madarat. Apa madaratnya? Kaman ihtalama fil masjidi wa ta'azzara khurujuhu minhu li khaufin ala nafsi aw malihi. Terkecuali ana madarat, Pak, ana udur. Endi udure? Misalnya bapak lagi lelancong, ya, sehingga kebengian ning dedalan, turulah ning jero masjid. Nah, begitu turu ning jero masjid, bapak iku ya, ngimpi bersetubuh dengan perempuan di dalam masjid sehingga mau kan dua jun. Jere bapak kan, oh kita iki ning jero masjid ngimpi makanan iki kono ya, lamun metu kita iki rempan khawatir bukan begal ning jaba. Arep metu kita iki wedi bukan harta kita ana sing ngerampas. Konon. Nah, iku ora papa menengen ning jero masjid ora papa karena ana udur. Karena wedi rempan dheweke iku bukan ana sing ngebegal, bukan ana sing rampok, bukan ana sing nyolong kono. Harta niku mah ora papa karena ana udur. Konon ku. Terus premen lamun misalnya kenen cuman ngelewat kapaning masjid. Ari ngelewat iku kenen, Pak, ya. Iya, apa penjero? Sing jero, oke, iki kan lawang masjid ki lawang Arab ke, lawang masjid Arab. Lawangnya iku tembus meran ini pinggir kok, Pak. Tembus. Tembus. Ari kita dua junub. Dua junub. Terus ana keperluan misalnya ya ning masjid iku. Sehingga kita iku apa ngarane ngelewatkan ning jero masjid, Pak. Manjingnya sing Arab sing kono ku ya. Terus ngelewat tes merana kah? Atau orang muter ya ora ya, ngelewat doang sing lawang kien ki, metune lawang kan kah? Konon ku. Apa pun ya. Iku mah ora apa-apa. Jadi manjing sing lawang kene sing masjid ki ya tes metune lawang kana kah iku ora apa-apa. Terkecuali balik maning. Manjingnya sing kene ki ya tes metune sing kono maning iku ngarane babalik maning iku mah. Ora oleh. Ari metune ai manjingnya sing kono, metune sing kana ora apa-apa ngelewat doang mah. Putar balik oleh. Alon putar balik ora oleh. Konon bu mana mana ama uburul masjidi maron bihi min ghairi muksin fala yahrumu bal wala yukrahu tuh fil asoh. Jadi lamun hanya sekedar ngelewat doang metu manjing sing kene metune sing kana kah, sing pinggir atau sing buri kono ya, ora balik maning merono. Iku mah fala yahrumu tidak diharamkan, bal wala yukrahu bil asoh, bahkan tidak dimakruh makruhkan acan menurut kaul asoh, kaul yang muktamad, yang unggul konon. Itu tidak diharamkan, bahkan tidak dimakruhkan, hanya untuk ngelewat saja, tidak diam di dalam masjid. Terus premen lamun misale manjinge sing kene, metune sing kene maning, kono kucut, metune sing kene maning. Oh, ari mah beda. Wa taraddudul junubil masjid bi manzilatil lubsi. Ari mider, ari kan iku bahasan mider. Iku mah pada baik sederajat kayak menang ning jero masjid. Ari mider mu kono. Oh, lamun puter balik. Lamun puter balik mu, iku mah sederajat karo menang ning jero masjid. Artine pada bae harame. Oh, ari mider mu kono. Ari lurus tuh moron ber ya ora apa-apa. Tidak lewat pulang. Iya, sekedar lewat doang ber moron ya ora apa-apa. Puter balik ngorole. Ari puter balik boleh haram. Iku sederajat semakom kayak wong sing menang ning jero masjid daripada harame. Oh, oleh kumu. Terus wa kharaja bil masjid al madarisu. Premen lamun misalnya menenge ning jero majelis. Udah masjid ya, mau makan masjid iki mau majelis. Premen. Keadaan duwe. Lah, dalam keadaan duwe junub, menenge ning mas apa ning majelis atau ning pondok. Onon ko. Majelis taklim, tempat belajar atau menenge ning pondok kono ko lagi duwe junub. Tah, haram ora lagi kita duwe junub? Oh, iku mah wa kharaja bil masjid al madaris war ribat. Iku mah tidak diharamkan. Beda masalah dengan masjid, yaitu majelis taklim tidak diharamkan kalau kita diam di majelis taklim posisi sedang berjunub atau berhadas besar, ya tidak masalah. Terus Sumastatrodal musannifu aidon min ahkamil hadasil akbari ila ahkamil hadasil asghari, faqala wa yahrumu 'alal muhdisi hadasan asghara salah satu asya'a, as-salatu wa ta'afu wa masul mushaf wa hamluhu, wa hakadha kharitatun wa sundukun fihi ma mushafun, wa yahilu hamluhu fi amti'atin wa bi ghairi aksara minal qur'ani wa fi darahima wa dananir wa khawatim, nukis ala kullin minhuma qur'anun wa la yumna'ul mumayyizul muhdis minal mumayyiz. Mana? Mana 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 mana? Sumastatrodal musannif, terus Kiai Musonif meneruskan lagi tentang pembahasannya masalah hadas, min ahkamil hadasil akbar, setelah beres menerangkan hadas besar nih, ila ahkami hadasil asghari, menerangkan tentang hukum-hukum hadas kecil. Faqala, kata Ki Musonif, wa yahrumu 'alal muhdisi hadasan asghara salah satu asya'a, diharamkan bagi orang yang tidak mempunyai wudu ataupun sedang berkeadaan hadas kecil. Nah, diharamkan salah satu asya itu tiga perkara. Tiga perkara yang diharamkan bagi orang yang tidak memiliki wudu ataupun tidak memiliki hadas kecil. Jadi diharamkan bagi orang yang memiliki hadas kecil tiga perkara. Satu, as-sholatu, sholat. Awasku, Pak. Diharamkan bagi orang yang tidak memiliki wudu ya iku sholat. Makanya ngati-ngati praktek wudu iku, Pak. Artinya apa? Lamun misalnya wudu sah konon ku ya insyaallah maranane ge beres. Ari wudu ora sah mah ya premen Arab anu ne sholat, bahkan diharamkan sholat pun konon ku, Pak. Makanya kudu ngati-ngati, diinget-inget praktek-praktek wudune, tata cara wudune, dari mulai toharo ya, bersuci, air, memilih air, terus rukun-rukun wudhunya, terus sunnah wudhunya, syarat sah wudhu, itu harus selalu diingat, diterapkan dalam cara berwudhunya, Pak. Sangkan wudhunya itu supaya sah. Karena mau kan ku orang duwe wudhu be diharamkan untuk sholat. Haram sholat. Udah oleh pala mau kan malah oleh palu. Oh. Sholat. Wa tawafu, nomor kedua yang diharamkan bagi orang yang tidak memiliki wudhu yaitu. Oh, Tawaf, tawaf ing Baitullah, tawaf ning Mekah bagi orang yang tidak memiliki wudhu yaitu haram. Haram. Wa masul mushafi, pada bae diharamkan bagi orang yang tidak memiliki wudhu, yaitu menyentuh mushaf. Wa hamluhu, waktu komo ngagawane, Mbah, min babi aula. Oleh, Mas. Ora oleh megange bae ge ora duwe wudu kuning Quran ya. Oh. Ning mushaf, mushaf iku mau kan, Pak, ya, papan bor kono sing ana tulisan Quran dicekel ning kita ora duwe wudu ki iku haram, ora oleh, Pak. Kaligrafi ya. Kaligrafi ora oleh, buku kono kana salinan-salinan Quran kan dicekel ora oleh, ora oleh. Ora oleh, Pak, ora oleh. Ora oleh, Pak. Wahamluhu lan ngegawane Quran, ngegawa Quran, gawa mushaf ora oleh. Wa kada kharitatun wa sundukun wa fihi ma mushafun. Wa kada sama seperti mushaf daripada haramnya, yaitu kharitatun kantong apa kekantonganan nih. Contoh, contoh keren ya, Pak. Ke kantong. Kantong ya, kantong Quran, kantong mushaf iku haram. Wadah Quran, wadah Quran. Wasundukun peti, peti Quran kok, Pak. Peti nek, misalnya ning peti kono ana Quran ya kono. Di jero nih. Ning jero. Ya ora oleh kok, Pak. Kayak tas anak Quran. Oleh. Iya, ora oleh tas ana Quran iku. Ora oleh. Ora oleh dicekel, ora oleh digawa iku, Pak. Ora ada wudu mah. Nyetrum itu. Nyetrum. Nah, pengaruh ku ya. Kono kan bisa ngati-ngati kono ku ya. Bisa ngati-ngati haram. Sangkane mah bener bae kono kalian mah ana ding ana ning keharaman. Kono. Terus premen ke lamun misalnya kita tuku Quran di pasar. Ora wudu kan. Tuku Quran di pasar. Anak misal titip Quran ya. Ah. Kono belajar ngaji. Sedangkan kita ora wudu, arep wudu nek ya mau kan lah rempong kono ku ya. Apakah boleh si Quran itu disijikakan kelawan tas sing isi di barang-barang? Misalnya kita lagi neng teng sayuran, misalnya ibu-ibu kah, anjuakan di sayuran kono ku Qur'ane des kono ku. Apakah boleh? Wa yahilu hamluhu fi amti'atin, boleh, Pak. Boleh. Misalnya tuku Quran kini pasar kia, ora wudu. Sejikakan kelawan barang-barang. Dengan catatan boleh soteh, tidak haram soteh bila mana ora diniati ngegawa Quran. Ora diniati ngegawa Quran. Jadi si Quran iki didokoning barang-barang, disijikakan kelawan barang-barang ya ditaleni kono ku ya disijikakan. Aja diniati anak Quran ini kono nih. Aja diniati gawa Quran. Lamun diniati gawa Quran tetep haram. Oleh. Ora oleh diniati gawa Quran. Carane iku aja diniati gawa Quran. Quran. Aja diniati gawa Quran. Kono. Wa tafsiri nah ki. Terus kan jere mau kan ari ngarane mushaf mah adalah kertas ataupun paparbon karya sing ana tulisan anune dicekel pun kan haram. Ana tulisan Qur'ane. Premen lamun kitab kitab tafsir. Kayak tafsir Jalalain karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti ataupun tafsir Munir karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Premen iku dicekel ning kita iku. Karena kan di Quran doang kan, cuman kan ana tafsir-tafsiran nih. Nah, Ana tafsir udu kali walaupun kalimatnya bahasanya bahasa Arab koron ku ya, cuman kan udu Quran. Tafsiran doang. Dicekel ning kita koron ku. Quran nih tafsir ya dicekel. Premen iku. Pripun itu? Ari iku mah tetep bae ora apa-apa wa fi tafsirin aksara minal Qur'ani. Ora apa-apa dicekel. Lamun misalkan tafsir iku lebih wakeh daripada ayat Qur'ane, tafsirane ono ku. Ketika tafsirane iku lebih wakeh daripada ayat Qur'ane iku dicekel ora apa-apa. Contoh tafsir Jalalain iku Lebih wakeh tafsiran daripada ayat Quran nih. Selisihnya cuma rorok, Pak, rorong huruf. Ayat tafsir Quran kah? Tafsir Jalalain. Iya. Semono wakeh he. Iku menurut satu kaul selisihnya cuma dua huruf, Pak. Lebih wakeh tafsirnya dua huruf daripada ayat Quran. Makanya ora apa-apa dicekel. Kalau tafsir ya. Iya, hanya sekedar makruh. Lamun misalnya dihitung-hitung lebih wakeh Qurannya haram dicekele. Odon. Wakeh sing huruf ya. Wakeh iki tafsirnya. Tafsir ya. Lamun misalnya dihitung-hitung aja lebih wakeh Quran daripada tafsirnya, nah itu haram. Odon pun cekele. Tapi lamun lebih wakeh tafsirnya daripada Qur'ane, haram apa dicekel? Makruh coba. Benar. Terus premen lamun ana ning ayat Quran iku, misalnya kita dua dinar ataupun dirham ataupun ali-ali lah, ali-ali emban-emban gak apa ya, ali-ali. Iku misalnya ana ukiran Quran gak apa? Ana ukiran Quran. Iya. Ketika kita ora duwe wudu, apakah boleh pegang ali-ali tersebut? Ana ukiran Quran ya kan? Ukiran doang, ali-ali kok. Hah? Kayak dinar. Iya, kayak dinar konon kok, kayak dirham konon. Kan ana ukiran Quran itu. Ya. Ana bahasa Arab ukiran Quran ya kan. Ari iku mah pada bae, Pak. Pada bae wafi darahim au dananira wa khawatim nukis ala kullin minhumma Quran wala yumna. Jadi iku pada bae ora apa dicekel. Ora apa dicekel. Orang dia wudu ya. Ora wudu ya. Lamun di atas mau ora bisa ya. Nyekel dong, ora apa, Pak. Ora apa dicekel doang mah. Ah, terus premen ki lamun misalnya Azka kan urung bisa wudu kok. Azka ataupun Randy contoh lah. Kan urung sempurna misalnya wudune ya. Oh, no, urung bisa anu nih praktek kayak urung sempurna. Ketika ora duwe wudu, misalnya kita weruh kita kayak ku entas kentut atau tas nguyuh koron ku ya. Sehingga kan weruh kita ora duwe wudu ki. Nah, dek arep ngaji mrene. Kan nyekel Quran. Nyekel Quran. Apakah nih kita harus, cuy, meren wudu dikit, wudu dikit, wudu dikit. Orang banyak Al-Quran, orang dia wudu, ya kan? Padahal bocah iku kan masih cilik udah tah. Cuman ya wis mumayyiz, wis pinter, pinter iku wis bisa adus dewek, mangan dewek, ganti kelambi dewek, tek apa-apa dewek. Iku ngarane mumayyiz, bocah mumayyiz iku. Segala-gala wis dilakoni dewek, iku ngarane mumayyiz ukurannya. Oh, nah, apakah dilarang ning kita nyekel Quran ketika arep ngaji mrene, arep belajar kan, ketas maghrib kan? Oh, wala yumna ilmu mayyizul muhdis min masil mushafin walau hin lidarosat. Jadi ora oleh dilarang-larang, ora oleh dicegah-cegah, ora apa-apa. Losakan bae. Karena tujuannya arep belajar. Ngederes. Lidarosah. Tujuannya arep ngederes tah. Arab baca doang tah, Arab belajar tah ngaji mrene kono ku ya ora apa-apa jadi larang-larang jadi. Orang dewasa mah Iya. harus. Terkecuali wong dewasa. Oh, wis balig. Harus wis balig mah harus. Oh, balig mah. Quran terus wudu. Ari bocah mumayyiz iku ukurannya seazga kok. Kurang tahu. 7 tahunan kono. Artinya 7 tahun iku ya bocah iku wis bisa mangan dewek, wis bisa adus dewek, wis bisa ke kelambi dewek kono ku. Wis bisa cecewok dewek kono. Iku ngaran bocah mumayyiz. Ukuran lain artinya nyekel Quran kuno ora apa-apa, jadi kemarai. Wudu dikit barang aga, ora usah dikemarai. Aja dilarang-larang. Dah paham? Gak ada pertanyaan? Cukup. Cukup? Kalau nggak ada pertanyaan kita tutup saja karena pas ini kita bahas kami sholat. Ke depan kita membahas perkara hukum-hukum sholat. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Bila mana ada pembahasan saya yang salah itu yakin datangnya dari kebodohan saya. Bila mana pembahasan saya yang benar itu yakin dan pasti datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.